Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana guys, cara aku neng channel lagi, channel Nondun Desa Sosok guys yo. Nah dino iki aku cerita nih ono nak daerah Sidoarjo guys, tepatnya nang Desa Kraton yo, Desa Kraton Sidoarjo guys yo. Iki nang kene iki arepe ngadakno sedekah bumi ruwat desa guys yo. Iki wis mulai persiapan arepe kirab guys yo. Oke. Ya apa guys ya, keseruan nih acara ruwah desa nang keraton guys ya. Terima kasih, like, komen, dan subscribe ya guys, pokoknya. Oke.
sudah guys ya, sampai tahu kena video guys ya, ini desa Kraton Kecamatan Krian Sidoarjo guys ya. Oke, okay. Jangan like, comment, dan subscribe, ini aku tambah semangat guys ya. Oke, okay. Matur suwun, matur thank you, terima kasih, okay.